pisaing jiwa raga. Aku takon marang Bantala, aku takon marang Maruta, aku takon marang langit, aku takon marang manungsa. Nanging ora ana sing krungu, ora ana sing jawab. Apa padha bisu? Apa padha ora weruh? Aku ngadeg jejer ana ngarep sliramu. Ana ngopo kabeh kedadean ana awakku? Bojo, anak, nangis ana ngarepku. Kang turu gumetak ana meja, kabuntel putih sujining kapuk.